siji gak muru. Iki sampune apa rambutku iki? Aduh, man, pasti nanti maksimal. Saya gimana berjuang, nikmati urip, kadi nom-noman. Iki arep dolen nang me kanca. Tapi lek ijen kewoan apa? Luwe enak golek kanca. Sik, tak hubungan iki. Iki kudu golek nomor iki. Sobrek nganggo wong ising iki. Benjo. Halo. Halo. Untung JRG passwordnya. Pacaran suwe bablas karo liyane. Mantap, mantap, mantap. Kono ndi awakmu iki? Ayo. Ana omah kanca sing lawas iki lho, Sutri sik lho. Mosok awakmu gak kepingin dolen nang omahe. Oh, namanya Sutri tasik. Wah, menter tak kunjuk. Mari rujak mang lho iki. Menter dia bisa. Yo, aku kali iki. Store. Oh alah, setor awakmu iki mah. Oke. 5 menit gas. OTW nang kono. Siap-siap aja suwe-suwe engko ngenteni aku. Oke. Five minutes later. Wih, oh ini semen. Los. Nanti. Enak-enak di. Masih trik dah. Iya, ayo wis nang berangkat awakmu itu semen. Bulet. Rame. Oh iya. Ayo. Nang. Romai kon. Wah, goleki. Oke, wong cinta kan tujuane wong dua, mosok kene kan tujuane kate wong dua. Iki ta omahe. Cuk, yakin kok. Depan sih koyo iki.
Tapi kok gede kok. Iku. Biyen kirip bareng kok. Itu mah gede kok ngene sutre. Kayak gitu. Coba aja dulu. Kudun sih ya. Ya wis. Gitu loh. Ya cepet daleme. Sawangane wong. Mosok koyo ngene omahe sudres saiki. Biyen kanca golek layangan ngarit. Jadi bocah apike iki. Aku gak pati yakin lek iki meh sutre. Iki rupane wong iki kuat. Coba lek coba. Penek pagi. Ya wis gak kesuwen wis. Nyoba maneh. Ayo wis. Oke lek ngono, sak durung coba mosok ro hasil. Oh. Udah siap. Iya. Ayo, ono belum. Ono belum. Mana aku lek izin iki. Sakno maling. Lapo saudara mainnya ini. Gerbangnya lo gak dikunci kok ini gonjo. Kon kok iso liwat-liwat pager ikut misi wong sakno maling kon. Yo, Ya apa maneh lah wong kada. Saking pingin ketemu kanca lawas awak dhewe. Tapi lek koyo ngene rupane. Koyo wong gak ono sibuk iki. paling turu paling. Coba itu. Ayo wis. Sak durunge kupet helm kono iki. Lho, iya. Lali. Mantep iki. Ngono iki. Mosok wong iku sepeda dudu motor abot. Si abotan rinduku padane dheke. Kemae wis buka rek. Oh, aku temen rek. Iku kono arek iku. Mosok karo arek dhek. Assalamualaikum. Terus. Aja banter-banter awakmu. Kok kan ngono. Walku loro. Kalau gak sabuan kok aku iki ta. Lho, Sabu anakku iku. sabu apa kon? Tapi sabu ngene. So, sir, kung iura ka. Huwag yan ano, gitara na. Loh, Mas, golek sapa, Mas? Duh, Iki. aku Tris. Arek iki. Mosok arek iki iso lali ambek Ayo. Wong cilik yo layangan bareng yo. Cilik digedhekno Tris, gede-gede kaya dicilikno. Kamu golek awakmu kamu pengembang ngene iki. Roon pen sing lucu lho delok. Mosok awakmu kae. Ayo giling-gilingan. Wala awakmu ta Jo. Waduh. Ayo, Lah biyen rambutmu lurus saiki dadi ngene iku lho. pergerakan zaman iki. Waduh, Semenjak zaman no. jadi kalau dhek pas sayang-sayangi dadi ngene iki rambut. Sana mati. Awak Salah paham gitu. Ayo lebu. Ya wis, ayo. Ayo, supirnya gak tau sampah Pak. Ayo. Oh iya. Ini ayo. Kita dulu. mosok kaya watu-watu ngono kuwi Tris. Oh ya dikae-kae. Lah iya. Jeneng kanca lawas ngelak teman-teman. Sopo-opo. Ya wis tak golek-golek di pawon ae ya. Kayak ono apa-apa tadi pawon ya. Iya, iya. Iya. Siapa putra Tris? Saono wis, tokno kabeh. Iki ora ono di magodo pedak tok iki. Apa sih ya? Apa gak basi? Iya, wis. Wala kopine lali ra saya tak godhok sik ya ana buri ya. Harus ya harus. Los. Kuduri pangan rek. Mau enak iki rupane iki kalau impor iki. Kok Thailand iki. Teman, ndi no?
atau si koyo ngene. Apa sih repot? Ya antum kiri mati sakolo. Iso lho. Ero kon. Saya wong biyen panganan ngene kono filosofi Pangan, filosofi, dalam iki jenenge apa kon? Kodok gedang kodok telo. Lah wis sayang ojo ngare gelo. Lek pagi bukan Ya apa? kodok gedang lemeng kloso. Iya. Terus Iki edan kodok keros. masuk. Iki ya. Karangan terus. Iya. Dari sana menghargai kodok kita. Kita siap. Oh apa? Ancuk. Kok resek pun. Ngaon situ. Itu apa?